Omah tanpa DP, tanpa angsuran. Ukurannya 6 kali 11, regane 350 juta nego pol rek yo. Loh, omahe apik rek yo. Nah, lingkungan sekitar wis ruame sepilno cak. Lah, iki teko Poros Kabupaten mek sak langkah. Lah, iku rek yo. Wah, delon wis saya langsung gak suwe-suwe cak. Lah, delon nang pager rek yo, wis oleh pager permanen, loster. Lah, pager iku ning ae wis apik rek apa maneh jero nih rek. Saya langsung mlebu gak suwe-suwe. Loh, delon. Subhanallah. Karpote ombo rek yo, sembarang mobil isok mlebu rek yo. Iku wis oleh pager, oleh kanopi, iki unit ready karek pindahan tok. Free tandon air, ya. Ono loro rek yo, tandon airnya bawah ambek atas, ya. Fase tambah depan wis kayak gini. Delon. Granit warnane koyo macan ngene iki rek ya, motive koyo macan karo batu alam kene cendelo. Lah, terus keistimewaane maneh nang kene iki ana ruang tamu outdoor rek ya. Senenganmu kabeh. Cara ngono sampeyan lek duwe tamu wis gak usah digawa mlebu menjero ben kekayaanmu gak diintip tanggane rek ya. Terus nang ngene wis ana lostere. Dadi omah iki enak rek ya, privacy. Dadi Bang Titil kae iso ngintip lho, delon. Full soalnya rek pagere mendukur. Lah terus nang kene iki ana cendelo rek yo. Wis. Aja langsung subhanallah telon rek. Ruang tamu atau ruang keluarga gede nek gasenan wong sak RT rong RT. Plafone cak sepino cak wis drop ceiling lho. Lampune kristal boys ngene iki rek yo. Lek pengen sampean tendangan keranjang kuningku rek. Lah terus nang kene iki wis ana wall molding lho, kocoe rek apik rek yo. Deres-deres eling tahu ngene iku rek yo. Kamar iki ana loro, iki kamar pertamae. Kamar pertamae kena gaya ambekan sahdu nek bengi karo bojone sampean. Ngene iku ya. Cendeloe wis Mas iki gak ditukono gorden, tenang rek ya. Wis peteng, apik lah cendeloe. Wis tak plafon ya. Lah, kamare jejer iki kamar keduae. Kamar keduae hampir padha lah karo kamar pertama, wis plafon full drop ceiling ya. Pintune sik utiwi rek ya, engko free teko aku. Lah, terus saiki ndek kene sih rek yo. Iki kamar mandi. Kamar mandi. Dapure rek yo gede. Lah kene nggone wastafel, kene nggone majikom, kene nggone kompore, kene minibar rek yo. Kene wis tak colokan yo. Lah, terus saiki ndek kene sih rek yo. Iki kamar mandine, sepilne aja sih rek ana wong adus rek. Lah wis full keramik yo. Klosete nggih kloset duduk, teraso ready, shower ready. Soalnya ana wong adus rek. Sorry yo. Lah iki kesenenganmu kabeh sing iki rek yo. Lho, iki nek jare wong arek nom saiki rek yo. Home service lho, gede rek yo. Kene gawe umbah-umbah wong rong RT, delon. Nang kene wis tak pembuangan, kene wis tak kran, kene tak colokan, nang ndukur iku fiber rek yo. Lah, langsung digas rek yo. Omah iki unit ready, siap pindahan. Ukurannya 6 kali 11, regane 350 juta nego. Iki lokasine cuwidak karo Surabaya, tepatnya ndek Pakal Beji. Banyu Urip Beji PDAM rek yo. Info lebih lanjut atau mau tanya-tanya survei lokasi langsung japri via WA. Untuk nomor WA bisa cek di bio profil. Assalamualaikum, bye.